Pripun, Pak? Nyanyi ki sing deket di syuting ongel. Aku wedi. Jiko ada gambarane angel. Urung patok kenal, Pak. Rodo angel iki dijiko gambare ongel. Angel. Lah syutinge lho ya loro. Lho. Siji eding lho ya. Ibu Bang Ringo Busono, monggo parisapanipun Doa Paripurno. Saya rasa nganggo leren iki, Pak. Nggih, pun sketsa mawon nggih. Sketsane. Pak Mul. Pak Bayan Nawi nemung
ya omong-omong sik karo Pak Pono Dereng kenal Hah? ora. Dereng Ya kenal. salib. Nembe sepindah menika. Oh, sepisan menika. Nggih, nggih. Ning apa sliramu tega ninggal aku malah liya atiku karena bagus tiku ala nyuwunnya Ibu Bang Irgo Bosono, Mbak Indah, Mbak Hedi, monggo. Mbok menawi sampun purna gangguan temanten kadhiraken wonten ngajeng Wara Suka. Krana jam siang ya, jam 12 langkung 17 menit. 100 minggu Ibu Hedi. Hiya, hiya. Oh, ya. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa ngali mung sliramu pemuda ning ati Senadyan rasa pisan katamu ananging gedhe nek rasa tresnaka rina ngitarsa arang esok kapan balimu Bapak Supardi, Arjut Tolo, Ibu Bang Irgo Bosono. Mantep mbok menawi sampun rampung. Enggal keluar kadhiraken. Gayeng ya, Pak. Gayeng kaya cokek tenan ae. Nggih, niki estu Pak nggih. Iki yo cokek. Cokek mania. Ning apa sliramu tega ninggal aku malah Mbok pilih pengaten Pak Mul cekat Lomongso. Lambang parigan bos kemareng ndungkap paripurna. Sing serat mojo temanten kekalih sandingang wonten ngajeng Wara Suka ndherekaken sugeng kondur Rama dalasan ibu. Runtung lampahing.
Purwamadya sono pahargyan duka paripurna pamangkukati panggon bapa sarmane Bupati ingkang mapan wonten Padekan Majarja RT 12 Desa Karanganom Sukodono Sragen Asi Pewa Bumi Sukawati kalenggan kadheraken saking abdi dalem Wisnu Larasanda pimpinan Ki Sagalada Pangrawuh ingkang pidalem saking Kukurejo Desa Gomantar Mondokan Sragen wonten lokasi pahargan dipun rile langsung kalih multimedia satunggal Angga HD Mondokan ewadene ingkang kalihipun Tiga Putra HD Mondokan audio kalih perangkatan satunggal Abdi Jaya pangarsa panjenengan Bapak Gimin saking Kedumpring Juwok Sukodono dene satunggalipun Al-Kapi pangarsa panjenengan Bapak Tadri mapan wonten kalangan minangka pambiwara kula pribadi karo jejer manungsa mboten saged sempurna mboten wonten galak kanggo soling ukara pahargan kirang prayoga kula tugimin saking Jedhe Jambangan Mondokan Sragen lampahing pahargan cekal semanten namung saged ndherekaken sugeng kondur bebasan namung aturaken ganggo-ganggo gegondo mendak sekolah sirna saking ngersane Gusti Kang Maha Kawasa Jaya-jaya Wijayanti sugeng pinanggih malih sanes wanci sepisan malih namung saged ndherekaken sugeng kondur pinutuping atur kula minangka panggawara saking Jedhe Jambangan Mondokan Sragen namung semanten ingkang saged kita aturaken akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun wekdal sawetawis
kandhani ya nganggo piye ngono ya Pak ya. Ya ngono. Ngene-kene ranganan ya kaya piye ya Mak orang nganggo sayur ya Mas. Ya dadi ya kitu deling marang sing paring. Awake dhewe kabeh sak rombongan do nyambut gawe ngono nggone jurakane pring. Iya. Nyambut gawe bebarengan lho Mas. Alah endang. Coba ekane ngono coba piye ya. Ya Mas. Aku wonge ora lamis kok biasa. Iya bener ah. Wong iki bentuke wis dhewe kan, Nduk. Lah nggih ta. Iya. Kabeh ngampirno ya malah tanggung. Lah mboten sah diampirke mengke sonten dijak tuku mie ayam ngoten mawon nggih mboten napa-napa aa. Ya. Endang nenek. Mihun. Oh iya. Barenge ngono ki ya ketok-ketoken lho ndang aku ki. Jane? Heeh. Oh, baleni neh kok piye? Basa sing ngono. Tambah bobot. Sing tuwa ora memang. Tambah tuwa kok sepo wi. Tambah tuwa ki malah tambah. Nek kuwi ketoke ketinggalan kok kene yo gak nggo radah tok kuwi asline jen isine wi. Asli ini. Tak tutupane nek ngono. Oh iya. Lho sing arep kuwate ya sapa? Aku ora melu-melu yen Melulah to Kah. Iki lho sing mirai ya Eka, Pak. Dadi kaya ngene iki. Blabar. Blabar sing arep kuwat ya sapa nek ngono kuwi. Ya, nah. Masuk, Dik. Dioper kono gak matuk Kah? Oh iya perendang ya matuk ae. Ya ora iso wong aku tukang senggak kok. Aku mudun aku piye no. Aku yo mudun dhewe ya ora iso. Wit ning tukang senggak aku tak nyenggak rene nek. Pinter iki nek niku yo. Yo, selak ndang ceket iki. Tamune yo bak pisan. Wong ora iso ya ngono kuwi lho Pak, alesane selalu ada beda karo Dek Tun. Ngene iki, alah padine ra iso lah. Iya. Padahal yo tenan. Yes.
Wis no laras iki lho rawitane. Terus montang manting tanpa turu hatiku tansah krisian. Amarga iring putar sumanting mutiara teteke sisir kuning. Aku mangkene romangsaku tenan karo milang-miling. Tak awe mbok tansah kece sing teko jambul si kucing. Yo. Pagi gitu. Gegaran